Ibadah itu banyak. Sholat, zikir, puasa, haji, ikhtiar menuju Allah itu banyak. Puasa, zikir, mas banyak macamnya. Tapi di antara ibadah-ibadah harus ada yang kita istiqomahkan. Harus ada yang kita prioritaskan. Kalau di Al-Quran menyebutkan ibadah yang utama yaitu sholat. Tidak akan dihitung oleh Allah amal seseorang kecuali ketika orang itu melakukan sholat. Ini kisah nyata dan ini terjadi di daerah Probolinggo. Ketika itu ada seorang yang boleh dikatakan jawara kampung. Semasa hidupnya beliau tidak mengenal tentang sholat, zikir, dan lain sebagainya. Tapi ketika beliau ditakdir oleh Allah mati suri, beliau mati meninggal, kemudian dikuburkan. 7 jam setelah dikuburkan, beliau pulang saat orang-orang tahlil. Disitulah kemudian beliau bercerita bahwasanya beliau ditanya tentang sholat dan ditunjukkan bermacam-macam siksaan. Dan alhamdulillah ketika itu tahun 2012 beliau jadi mandor saya di Jalan Cibuni. Saya waktu itu nguli batu. Saya juga di saat itu sholatnya kurang bagus lah. Kemudian beliau bercerita kepada saya, "Le, masih yo sedina sepisan sholat. Nopo Pak? Soale lek awakmu gak sholat, amaliyane gak dicatet karo Gusti Allah. Gak dihitung karo Gusti Allah." Terus mantunipun kula tanglet, jenengan kok semerap. Akhirnya tukang kula ngomong, tukang kula nggih tanggane, "Pak, iki biyen tau mati suri." Akhirnya di saat niku kula, ya Allah, tiyang sing pun nate ngalami kematian dan diberikan lagi kesempatan untuk hidup, maka tiyang niku akan istimewa ibadahnya. Isami. Makanya benar kita melakukan zikir, tapi kita harus lebih memperhatikan sholat kita. Tapi sholat yang bagaimana? Sholat yang benar-benar sholat, bukan sholat yang ikut-ikutan. Sholat niku nopo? Sholat niku pertemuan panjenengan kali Gusti Allah, dohir lan batin. Ketika panjenengan sholat karena terpaksa, di saat nikulah panjenengan hanya merasakan yang dinamakan ketenangan lahir. Contohnya, wah aku sholat ae, batine tapi mboten. Sholat niku panjenengan absen ten Gusti Allah, gampangane ngoten. Ngedep ten Gusti Allah. Dan namine ngedep nang Gusti Allah, nek saged sing tumaknina, sing temenanan, pun kesusu-susu. Lek saged setiap bacaan Allahu Akbar, ketika jenengan Allahu Akbar ini jenengan yakin, ya Allah jenengan maha besar, ya Allah kula cuwili ya Allah mboten enten napa kula sak bleduk. Dadi bayangkan jenengan iku rendah. Niki proses dasare. Niki kula jelasaken kersane radi paham. Pun wayahe kali. Nek ingin dereng wayahe. Ketika jenengan Allahu Akbar, Latihannya jenengan ketika Allah Akbar niki tangan kali niki ngeten niki menyerah, ya Allah kula nyerah, ya Allah. Kula nyerah lahir batin kula, ya Allah. Kula urip jenengan sing nguripaken. Malah ngono kula mati sakniki jenengan sing ngijini mati, ya Allah. Kula jenengan iki sesanes napa-napa. Saged urip, saged mati, saged mangan, saged BAB niku kehendak Gusti Allah. Lah kok ujug-ujug, wah aku rek. Pun sampai ketipu ngoten niku. Ketika panjenengan Allahu Akbar, jenengan yakini, ya Allah kula nyerah, ya Allah, kula pasrah dan panjenengan, ya Allah. Mantunipun panjenengan yakini Allah niku ageng dan jenengan niku cuwilik, jenengan sak bleduk. Cilik pun jenengan. Ketika ngoten niku panjenengan sendakep. Lambangnya sendakep niki nopo? Nopo oh sendakep kok wujud tengah-tengah? Kok mboten ten dodo? Kok mboten ten amit sewu? Ten ngandhape udel. Nopo kok wujud tengah-tengah? Karena disinilah di tengah-tengah niki Allah menitipkan antara dunia dan akhirat kepada kita. Di tengah-tengah niki Allah ngamanahaken kula panjenengan menungso niki, ngamanahaken sing diciptakaken Allah ten donya niki diamanahaken ten menungso. Mboten gampang-gampang ya menungso mangkane. Di tengah-tengah nikilah kita harus berada. Dan di tengah-tengah nikilah kita harus bisa menempatkan posisi kita. Jadi kita itu diibaratkan timbangan, kita itu netral. Kita itu nol. Makanya kok kita harus seperti ini. Kita berdiri tegak lurus. Berdiri pun niki wonten artine. Panjenengan ngadeg salat ngadeg kali tangane ngeten niki diibaratkan panjenengan niki seperti halnya huruf alif. Huruf alif yang kita hanya menerima takdir dari Allah. Dadi awake ngeten niki Gusti Allah nakdiraken kon meneh glondong ki glondong. Lah nek panjenengan protes kali karepe Gusti Allah. Ya Allah kula mboten seneng niki, mboten enak damel kula. Jawabane kula napa? Ngerti ya lek gak enak gawe awakmu. Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dawuh, belum tentu hal yang buruk buatmu buruk pula bagi Allah, dan belum tentu hal yang baik menurutmu baik pula menurut Allah. Niku dalil Rasulullah niku nyakup ten niku wau artine. Niki wau sing disebutaken kalih Mas Zainuri, kita selalu suudon dan Gusti Allah. Gak ngerti karepe Gusti Allah. Awake dhewe ini gak sing ngerti. Estu niku. Ngalamun kun sakniki pendet mati lho. Kula jenengan mati. Ketika sampun ngeten iki wau, usahakanlah kita yakini, ya Allah, kula ngadeg ten alam donya niki, kula beto amanahe panjenengan, ciptaane panjenengan, banyu, lemah, pepohonan, kewan. Niki adalah kita harus bisa memposisikan diri kita. Makanya kita dilarang serakah oleh Gusti Allah. Iya, pun semerap hakikate berdiri di sholat, tiang niku mboten kinten nggadahi pikiran kepemilikan utawa kepingin miliki barang wong, mboten. Tiang nek sampun paham ngoten niku mboten gampang bingung, mboten gampang protes. Wong diyakini ketika ngadeg ngeten iki tangane sendakep ngeten iki kita dalam posisi nol. Kita dalam posisi tegak lurus. Tegak lurus tauhid kita hanya kepada Allah. Setelah mantunipun kita gerakan kita seperti ini, kita akan dirukukkan oleh Allah. Ketika kita sudah bisa membawa semuanya, membawa amanah dugi Allah niku wau, banyu awake dhewe mboten nyerekel, mboten ndik bendung damel kepentingan awake dhewe. Napa niku kaya tanaman contoh misal beras mboten ndik timbun. Penimun beras niku sik dereng semerap hakikate salat. Terus mantunipun tiang-tiang ingkang seneng pemilihan barangnya tiang niku sik dereng semerap hakikate salat. Lah ini sudah bisa ngenulkan, sudah bisa ngepasno, ya Allah, kula ngadeg niki jenengan sing ngedegaken ya Allah. Sedaya takdire panjenengan. Di saat itulah kita dirukukkan, gerakan rukuk kedua yaitu kita merendah di hadapan manusia. Merendah bukan berarti takut, merendah bukan berarti kita itu gak wani, boten. Dengan kita rukuk merendah niki hakikate nopo? Kita semakin dekat dengan tanah, kita semakin dekat dengan kematian. Maka siap-siaplah. Rukuk niki wau kita semakin cedek kali tanah niki wau. Ketika kita bisa rukuk, kita bisa ngajeni sak podo-podo. Kita bisa menghormati orang lain, menghormati aliran lain. Pahammu ngene, pahamku ngene. Yes, monggo lah kon ngono ae, aku tak ngene, penting padha-padha ibadahe. Dene hasile apa? Apa jare Gusti Allah? Niku kaya ngoten. Ketika sampun rukuk niku, maka Allah akan membangunkan kita lagi. Ketika panjenengan sampun saged rukuk, panjenengan niku diutus bangkit malih, ngadeg jejeg malih. Tugase panjenengan nopo? Sampaikanlah kebaikan. Jenengan pun saged rukuk, jenengan ngadeg malih, jenengan pengen ajak-ajak tiang. Yang ibaratnya kan tablet menyampaikan kebaikan kepada sekitar kita. Garis bawah yang mau, yang mboten mau mboten usah dipaksa. Lek pun ngadeg malih panjenengan sampun saged siar, saged menyampaikan Islam niku koyo napa? Jenengan sujud. Sujud niki maknai panjenengan kudu belajar tuwa. Sujud niki panjenengan nemplekaken bathuk rai niki teng lemah niki supados napa? Kita belajar menjadi sifat tanah. Tanah niki semakin diidek semakin padat, dan semakin diidek semakin dukur. Niku sifatnya lemah. Lah ini mantun sujud pun mantun kita sudah bisa merendah. Dikene baba wis wong salah paham, baba wis ngene, baba wis. Kita duduk lagi di antara dua sujud. Duduk di sini ketika kita sudah bisa menjadi orang tua, kita harus ngajar. Kayak ngeten iki, mengajarkan ilmu yang kita pelajari. Setelah itu sujud lagi, sami lagi dengan kita mengajarkan itu bukan berarti kita merasa wah aku wis guru, aku wis hebat. Mboten, awake dhewe tetep merendah. Mboten kok demane wis murite kuwata, awake dhewe anu membusungkan dada, mboten ngoten. Awake dhewe tetep dengan kita mengajar, kita tetep sujud, tetep merendah. Setelah itu kita duduk di antara dua sujud. Disinilah kita toleh ke kanan dan toleh ke kiri. Toleh niki nopo? Salam kedamaian. Makanya assalamualaikum warahmatullahi. Kita kudu damai dan siapapun, baik itu orang muslim ataupun orang non muslim, orang yang baik sama kita maupun orang yang memusuhi kita. Jadi itulah filosofi gerakan sholat. Filosofi ini gerakan sholat dalam hidup manusia. Jadi agar kita bisa memaknai sholat niku yok nopo, sholat sing bener-bener sholat niku yok nopo, sholat sing namung menggugurkan kewajiban niku yok nopo. Sholat niku panjenengan absen ten Gusti Allah, panjenengan ngedep ten Gusti Allah. Gusti Allah niku rajane sak alam donya. Dados mboten usah kesusu-susu. Jenengan ngedep ten Pak Lurah mawon ngomongnya ditoto, sembarange ditoto, lah ngedep ten Gusti Allah kok kesusu-susu. Nikulah.